Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabat ternak. Kali ini kampung ternak jalan-jalan lagi. Kita main lagi ke kampung Gajah. Nah, ini kita lihat kambing di kandang kambingnya milik Pak Riani. Jenis kambingnya kambing apa Pak? Campur nih gini. Campur. Bacon. Bacon. Jadi wonten pinten ekor Pak tambah gini Pak? Satu so ekor gini gini. Niki jenengan nano breeding area lagi. 10 ekor breeding. Betinane pinter Pak niki Pak. Enam ekor betina, lintune pejantan. Anak-anaknya saking beri kisah ya Pak niki Pak. Niki sing indukane sing pundi Pak niki Pak. Oh niki indukan tuh. Sing warni anu petak nih kok. Ini kok sing tengah niki jantan Pak niki nggih. Sing damel pejantane jenengan niki. Nggih kalih nika. Wah, ini gemuk sekali ini kambingnya. Niki pun poal Pak niki Pak sing niki pejantane. Pun. Pun tanggung niki Pak nomor iki. 6 bulanan. Niki jenisnya betinane guys, Bacon Pak nggih, campur nggih. Jawa randu. Bacon. Niki lihat niki anu Pak Indigo Vera niki. Napa niki jenis napa niki? Residi. Niki nembe anu nggih, enjing wau. Nggih. Di alumni Rian ya, di alumni kan berikan sore biasanya kan ya. Berapa kali Pak sehari ini? Satu kali pemberian pakan. Cari pakan pagi hari dikasihkan sore hari kan ya. Full hijau-hijauan Pak ya pakan ini. Ini sing meteng beli Pak enten. Ini nambil kita wisin ini Pak ini. Iki nembe anu toh, man anu menteng pisan iki Pak. Nggih. Doro. Iki mana pengin yo. Kuat-kuat ya. Nah niki sing beto anak niki, tunggal pinten Pak? Tunggal niki. Tunggal. Lanang niki. Wedok. Wedok. Umur pinten iki Pak? 3 bulan. Niki betina sedoyo nggih niki. Niki jenengan ternak pun dangu Pak nggih. Berapa tahun Pak mulai ternak? Mulai ternak sekitar 10 tahun lalu. 10 tahun lalu nggih. Sistemnya breeding nggih. Diambil peranakane ngoten nggih. Lek awalnya dulu ternak berapa ekor Pak jenengan? 3 Mas. 3 ekor betina semua apa? Betina. Betina semua terus dicarikan pejantan ngoten nggih. Biasanya misalnya napa niku? Lahiran ngoten niku peranakane jenengan besarkan piyambak napa? Dijual istilahnya tempe ngoten. Dijual anu Mas. Oh iya, nami ya, sambil tabungan lah, tabungan. Sambil persiapan, misalnya wayah betah, bisa sih sama cuci. Mungkin anu kan apa? Betinanya di iya. Tapi yang jenengan buat tenan, gak? Fanatik dengan jenis kambingnya, gak? Si penting sehat, nggak tembak. Iya, penting sehat terus. Mesti untung ini ku. Iya. Menawi penggemukan jenengan anu nggih mboten tertarik ngene iki. Mboten. Breeding. Niki sak lintune ijo-ijoan apa malih Pak jenengan? Nggih ngomong ijo-ijoan ya. Ijo-ijoan mawon nggih. Kados obat-obat probiotik mboten nggih. Bahkan fermentasi
Mboten nate cukup ijo-ijoan mawon nggih. Paling arang kating nggih anu niku obat cacing. Oh, jarang-jarang iku. Cacing. Obat cacing kados napa, Pak? Biasane. Pil niku. Pil sing anu niku biru muda niku. Kadang nggih pil kadang anu niku rupane ijo atau ijo. Iya. Nek rambanan ta mriki napa, Pak? Sing dominasine. Nggih. Napa niku? PCD. Ketelo karet. Saliandra. Ya mayoritas niku. Tentune nang campurane cokro. Cokro. Nggih. Cokro niku sing anu nggih, lebar-lebar nika nggih. Kembange anu niku lho. Niki kan pun mulai kembang lan pun wiring alon. Oh, matahari niku. Nggih. Niku lek sing paling remen napa, Pak? Mentune. Ya, residen iki. Ana iku telo karet. Telo karet nggih. Nggih. Nanem piyambak nggih. Nggih, nanem piyambak. Terus pun mboten anu nggih, mboten samar telat pakan niki. Kados pakan ya, limbah pertanian mboten perlu nggih jenengan. Nah, ini karena daerahnya di pegunungan jadi banyak sekali stok pakan. Telo karet, residen, saliandra. Niki selama jenengan ternak breeding iki nate wonten kendala mboten, Pak? Nek kejadian kados cara napa niku unggas di kados aratan flu burung mboten nate nggih, ndak ada penyakit sama sekali nggih. Kadang mabuk, Mas. Anu, telo karet jeng ini mentem, Pak ya. Telo karet niku kok saged mentem niku napa jenisnya napa pripun, Pak? Ya kadang salah makan, Mas. Makane nek. Nggih. Kadang maget niku mesti ngoten iki. Sonten ngoten nggih. Nggih. Pas maget pengene kadang mantelap ngoten iki lho niku nek jeng telo mesti. Berarti sarane niku lek makane godhong telo niku pas panas-panase ngoten. Awan. Ya sekitar jam sekawan jam-jam. Oh, saderenge anu nggih, maslup sengenge. Kok dipercaya ngoten, Pak? Kenapa nggih hubungane? Jadi wong tradisi ning ngoten iki. Kenapa nek anjing sengenge ating ngedal niku nggih mesti mendem. Nggih resiko nggih. Pokoke lek memberikan pakan telo karet niku sing paling apik wayahe jam pinten, Pak? Nek mboten sengenge ating ngedal kali ating mantlam. Lek siang ten aman nggih. Aman wae. Nah, ini jadi di sini ada apa ya, kebiasaan kalau memberikan pakan ke telo karet itu biasanya dihindari waktu matahari baru terbit dan mau terbenam. Saya sering kejadian, Pak, nggih kados ngoten niku. Nggih, mendem tapi tesih saged ditangani. Menawi pas mendem ngoten niku biasanya obatin apa, Pak? Napa niku kecap. Kecap kalih susu. Kecap kalih anu, Pak, napa niku? Susunya susu. Nggih, susu yang jamel. Oh, niku dicampur kalih toyong ten nggih. Terus sipun. Oh, langsung dicampur. Kecap kalih susu niku diminumne ngoten nggih, dicampur ngoten. Kadang kan ada sing istilahnya alternatif air kelapa. Ngoten nggih. Sebagian enten sing gunakne napa niku? Nggih, niku sprite pian nggih. Minyak kelopo nggih. Minyak sampun damel goreng ngoten niku lho. Oh, manjur niku nggih. Sing penting mboten telat, Pak, nggih niku. Penanganan. Jadi pernah kejadian sini waktu kambingnya itu salah makan atau biasa disebut mendem itu penanganannya dikasih kecap sama susu milk berarti, Pak. Susu krim nggih. Dicampur diminumkan. Bisa apa menginspirasi teman-teman kalau kambingnya di rumah itu ada yang mendem atau keracunan, itu bisa dicoba caranya, Pak. Ya, nah, linten ini ku buatan masalah, Pak, gitu. Lintennya pakan ya, buatan apa ya, teman-teman.